tampil pon panjenengan. Ya. Bocah cilik sedek apa, Bu? Akan menunjukkan satu prestasi yang luar biasa. Ini adanya cuma ada di Bandeng Tari. Maka dan ini kesempatan kita bersama. Kita tonton, kita saksikan satu manggar kebal sedek tari Caranan Kuto. Bejo kemayangan ora kaya dilanti mapan tegoro mantek tak kasih. Kowe ado tak caketake caket ayunake jone masewakan. Kowe ora ninggalake ora nglirwake cuci bahan kula dina iki. Daru padha te prayogake. Parel kepenake. Ani suwe enake. Yo,
rohani sulih kira tuwe dadu ngawu ora tuwe kewan lek bengi kelap kelip ning awan kelayapan.
Pondak kalau mau banting tangi yo, biar pengen lupa.
apa sewu moro cakep ana gegaman sing landhep dene ketat ning utawa karepare unggul jurekku negara pasrahke karo kowe iki kowe iki sunta ora asor-asore kowe sekake kaluhur dadi pangarep bate waju keparat iblis kowe lan aku dhewe sumpah kowe ora ngerti kowe ajane jurus sumpah lho kok takon ta kalian dari sumpah bate waju Yo pas yo sewu moro cakep ana gegaman sing landhep dene ketat ning utawa karepare unggul jurekku negara pasrahke karo kowe iki kowe iki sunta ora asor-asore kowe sekake kaluhur dadi pangarep bate waju keparat iblis kowe lan aku dhewe sumpah kowe kowe ora ngerti kowe ajane jurus sumpah lho kok takon ta kalian dari sumpah bate waju